Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged nderek Gusti sawetahipun mujudaken kautaman-kautaman dalem lan tulodo dalem anggenipun bangun gesang ing alam donya. Mirungganipun kados pundi kula panjenengan bangun sikap ingkang wicaksana menggaing bab-bab sing kadonyan. Salah setunggal sing penting lan pokok inggih menika dhuwit. Magepokan kalian yatra utawi arta. Yen kula limbang-limbang sacara pribadi, awake dhewe menika limbangun sikap magayutan kalian arta benten-benten. Wonten tiyang sing kasebut dermawan, yen babagan dhuwit kuwi nyah-nyoh jor-joran. Kepara kaya-kaya ki ora mikir bab dhuwit, mbuh merga turah dhuwit, mbuh merga pancen duwe keyakinan yen bisa mbagekake dhuwit kuwi berkah akeh. Menapa malih yen dhuwite sing dibagekake kuwi kanggo mbangun gereja, wah berkahe matumpa-tumpa. Mila Bapak Ibu saged bagekaken artane jenengan kangge nyengkuyung anggenipun paroki Jedis mbangun gereja paroki. Kula ngaturaken panuwun. Ning wonten ugi ingkang itungan dhuwit sepira wae kuwi diitung, mbuh tumraping garwa, mbuh tumraping anak, menapa malih kalian wong liya. Ling ngitung asik jelimet, wonten sing cetil, pelit, mung dijaluki utawa disili dhuwit kadangkala ya alesane le ora oleh kuwi werna-werna. Wonten ugi sing gemi, setiti lan sanes-sanesipun. Menika menggaing arta. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi mlebet ing minggu adi ing dinten Senen kula panjenengan kaajak estu wicaksana lan selaras kalian karsa dalem Gusti anggenipun bangun sikap magayutan kalian arta. Nah, kados pundi sikap ingkang dipun kersakaken Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 12 ayat 1 ngantos dumugi 11. 6 dina sadurunge Paskah, Gusti Yesus rawuh ing Betania, panggonane Lazarus kang biyen wis mati banjur ditangekake Gusti. Ana ing kono Gusti dicaosi bojana. Marta ngladeni dene Lazarus kembul dahar karo panjenengane. Maria nuli njupuk jebat wangi nardus murni lan pangaji bobot sakpun. Dinggo mlonyo padha dalem Gusti Yesus. Saomah ngambret kebak gondo wangi. Nanging Yudas Iskariot salah sijining murid sing calone nyidrani Gusti celathu. Jebate iki pancen ora diedol wae payu 300 dinar.
Banjur duwite didanakake marang wong-wong miskin. Anggone celathu mangkono mau ora marga atine mulung marang wong miskin, nanging marga dheweke dipasrahi kantong lan gawene nyolongi isine. Mulane Gusti ngandika, "Wis kareben, iki rak nyawisake dina anggonku disarekake. Wong miskin mono rak tansah kok adhep." Akeh wong Yahudi sing padha krungu yen Gusti lenggah ana ing kono. Banjur padha teka ora mung marga kepengin weruh Gusti Yesus, nanging uga kepengin weruh Lazarus sing ditangekake saka ing pati. Nalika samono para imam kepala wis duwe pangarah arep mateni Lazarus, awit akeh wong Yahudi sing padha mbalik lan ngandel marang Gusti Yesus, ya marga saka dheweke. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Gusti Yesus pinarak ing griyanipun Marta, Maria lan Lazarus. Ing mriku sacara mirunggan pranyata Maria njebadi padha dalem Gusti. Lan saking menika Yudas Iskariot komentar utawi nggih radi protes. Lenga wangi sing regane larang sakpun menika sami kalian 300 dinar. Yen kula panjenengan bayangke 300 dinar menika kados gaji harian 300 dina. Mila yen tukang sedina menika 100.000 berarti 300 ping 100.000 30 yuta. Mila pancen awis banget. Lan komentaripun Yudas Iskariot menika kula kinten ya ora salah. Merga yen wonten ing gesang kula panjenengan duwite mung entek nggo tuku lenga wangi tumraping nyuwun sewu ibu-ibu, para nem-neman putri menika lak lenga wangi termasuk penting kosmetik sing pancena yen dituruti regane larang. Nggo perawatan tubuh menika mahal. Injil paring keterangan bilih anggenipun Yudas Iskariot komentar boten merga mulung marang wong miskin, duweni kapredulen marang wong miskin, ning merga gawene nyolongi kantong. Menika nggih dados kawaspadan tumraping kula panjenengan sami Bapak Ibu, biasane nang gereja ana kantong kolekte utawa wonten ing lingkungan yen pas kolekte nganggo kantong. Nah, aja-aja awake dhewe kagodha njupuki isine. Mila kula nyuwun bendahara-bendahara tingkat lingkungan ngantos paroki lan sinten kemawon ingkang dados bendahara ampun ngantos berlindung marang Yudas Iskariot. Bahaya. Nah, saking cariyos menika ketingal Maria boten patoso gagas utawi mikir bab lenga wangi sing ditumbas sing regane larang. Merga menapa mbok menawi nggih lenga wangi sing larang iki tetep dereng pantes kagem jebadi padha dalem Gusti. Mila Maria anggenipun jebati lan ngelap menika ngangge rikmanipun. Ning tumraping Yudas Iskariot kuwi termasuk larang. Nah menika contoh bilih arta kadangkala ya dadi memala utawi marakake gendro. Sing siji merga ora masalah ya ora apa-apa, nggo tuku lenga wangi larang ra apa-apa. Ning sijine kuwi kelarangan. Sijine meneh merga duwe motivasi tersembunyi kados Yudas Iskariot. Nek diduwitke terus mengko iso dikorupsi, iso dijupuk sebagian kanggo kepentingane dhewe, kanggo keperluane dhewe. Nah menika salah setunggal tantangan ingkang miterat kula kuat banget ana ing urip kapitadosane awake dhewe lan berpengaruh efeke dampake ana ing
urip paguyuban, mbuh kuwi paguyuban brayat, lingkungan, wilayah, setasi, paroki. Mugi-mugi kula panjenengan estu dados pribadi-pribadi sing murah hati. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.